Pokoke iso titik dhisik. Bila perlu nek iso belajar sholat tepat pada waktunya. Direbut iki. Wis gak ngenteni engko aku gak iso zikir, engko gak iso ngene, engko gak iso. Kok utamakan sholat. Iya dhisik. Kalau memang sudah bisa sholat tepat pada waktunya, lah yo ojo kesusu lancing ah. Jarine santri mantaro kal wirid kal kirit. Wong nek kembalan ninggal wiridan niku kaya bedes. Sampeyan muni bedas kok ndelok kula sih. Gak enak lho. Wong muni bedas kok ndelok kula. Mantaro kal wirid kal kirit lho. Di sini baru kemudian kita tandang iya yo. Masa aku iki bermari sholat langsung pelencing ae. Iyalah tak wirid. Wiridan itu boleh dengan diam duduk, utawa dengan berdiri, utawa ambek mlaku, utawa ambek turu miring. Miring nengen nek gak iso ya melumah. Nek gak iso ya ambek mengkurep bab wis. Wis pokoke sak iso-isoke. Zikir. Nah, pertama gak usah lungguh dhisik telah sak kober-kobere. Iyalah selak umbah-umbah nyekel kumbahan subhanallah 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 subhanallah. Kan dihitungi bapak pokoke kira-kira 133 beres. Mari ngono kora-kora alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Gak apa-apa sih. Kan ndak apa-apa sih. Dengan seperti kondisional aja lah dulu lah. Ya saya iso-isani, tapi yang utama adalah sholat. Maka itu di sini kita angkat sebuah tema utamakan sholat. Yang pertama dengan cara tepat pada waktunya. Bagaimana selanjutnya? Silahkan lewat dulu. Pemirsa TV9 di rumah yang berbahagia dan ibu-ibu, Jam'iyah Nurul Faidah dari Juwingan 1 Surabaya yang saya kula hormati. Yang pertama, mengutamakan sholat adalah tepat pada waktunya. Kita bahas tentang sholat dulu. Bagaimana yang lain nanti. Yang kedua, dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam oleh wasiat dateng Sidina Ali. Tamanna ngarep-ngarep sapa Jibrilu malaikat Jibril. Ayyakuna ing yen ana sapa Jibril. Ayyakuna ing yen ana sapa Jibril iku mimbani Adam setengah saking anak putu Adam. Li sabai khisolin krana 7 pira-pira tingkah. Malaikat Jibril kepingin dadi menungso krana 7 alasan. Yang pertama, as-sholawatil khamsi swijiku salat 5 waktu ma'al imami sertane kok kae nak si suarane ma'al imami sertane imam. Dalam arti sholat itu berjamaah. Utamakan sholat lebih-lebih dengan berjamaah. Wis. Ibaratnya ngeten. Sampean tumbas Lombok mek situk njaluk sing apik napa sing bosok? Sampean tumbas Pelem situk njaluk sing apik apa sing elek? Bosok. Panjenengan tuku Lombok sak kresek. Ki jerone sak kresek ana sing apik, ana uga sing enom, ana uga sing bosok. Sampeyan pilih ta? Mbelane tuku sak grangsing apa sampeyan pilih? Gitu nggih.
Ya wis dituku apa anane sak wadah niku. Nggih ta nggih? Sembayang niku nek situk. Nek apik ya diterima ambek Allah. Wane ana nglambiare. Iya wong kait Allahu Akbar khusyuk dilu. Dadak kucing nyamplak piring. Rasane pikir, amblas iwak asin kare. Sembayang iring iwak asin. Bagaimana begini bisa diterima oleh Allah? Gitu? Berarti nek sembayang dhewe iku gorong mesti diterima ambek Gusti Allah. Nek perkara sah, yo sah sih pokoknya miturut tata carane salat. Tetapi salat itu apakah diterima oleh Allah? Boten durung Mas. Nggih. Lah nek panjenengan kepingin setiap salat kita diterima oleh Allah, monggo kita wong dodol iku lho. Dadi jamaah golongan. Wes dituku sak kresek ambek pangeran, kadhe dipilih berarti salatlah dengan berjamaah. Masya Allah, mengutamakan salat dengan berjamaah iku awat saumpang nggih. Ndelok potongan. Uang nek ahli sholat berjamaah bening-bening. Iya, bening-bening ya kaya wajah kula ngeten. Allah. Derek awangel nih. Justru ini yang sangat diinginkan oleh malaikat Jibril untuk menjadi manusia yang bisa sholat berjamaah. Kok sih omong kula malih kudu bahasa Indonesia tok ngene. Kaya kendakiin nggih ya. Nggih, sing nomor 2. Wa mujalasatil ulama ilan lelungguhan bareng para alim. Malaikat Jibril seneng kepawingin dadi menungso kaya panjenengan saged lelenggahan sareng para alim maca kitab ngrenungno maknane Quran. Masya Allah, sampeyan raosaken talah injang niki napa panjenengan tasih eling utang? Mboten eling utang blas. Mergo di syuting. Ya. Allah. Jadi lelenggahan sareng para ulama niku ganjarane gedhe. Sing nomor 3 wa iyadatil maridhi. Nyambangi wong loro iku dikepingini malaikat Jibril. Aku munggo isok dadi menungso. Dadi menungso aku sing gelek nyambangi wong loro. Sampeyan niku arang-arang nang rumah sakit. Tuh ya ngene ku lho. Lapo teng rumah sakit delok apa glendang-glendang ku lho delok. Masya Allah takono sakit nopo niki sakit nopo niki sakit nopo niki sakit nopo niki. Masya Allah macem-macem penyakit sampean mriki niku mbayar. Nggih. Obate tumbas. Nggih. Masya Allah mulih entek piro. Aduh. Nang mula alhamdulillah. Kula ambek panjenengan diwehi seger. Nggih. Sampe nang toko-toko apotek-apotek kuno. Bah. Takok Pak Lek tumbas seger waras nek ana. Kak Tumon mamula nyambangi wong lara iku malih ngelingno awak dhewe engko sak wayah-wayah nek lara ya apa mamula jaga kesehatan watasyi'il janazati lan ngiringno jenazah ana jenazah digawa nang kubur diiring melok ngiringno apa ngene iki ngilingno kita nek awak dhewek meni-meni ya ngono. Kadek enggak wis mesti iya, suatu ketika mesti iya. Sing nomor pira iki Mang? Ya. Wasakil mailan ngombeni banyu. Panjenengan
Nek njane duwe kelonggaran rezeki, sampean tukokno galon, dekek ngarep omah sampean ki embong. Nek ana wong njaluk banyu, cek kari mitek trut, gak atik tuku. Iku ngomene iku. Ngomene. Mari ngono wasulhi bainal isnaini. Wasulhi lan ngerukunno bainal isnaini ing dalam antarane wong loro sing bermusuhan. Biasa wong wedok iku. Wis basek-basekan dirukunno wong loro carane ya apa? Mengupayakan merukunkan dua orang yang tengah bertikai, tengah sek-basekan. Nah, iki ganjarane gede sampai dikepingini ambek malaikat Jibril. Sing terakhir wa ikramil jari, mulyakno tangga wal yatimi lan anak yatim. Iki dikepingini temen ambek malaikat Jibril. Mila iku mengutamakan sholat, ya mengutamakan hal-hal yang lain sing kasebut niki wau. Soale sholat itu sendiri diterima ambek Gusti Allah, didukung dengan hal-hal yang lain. Artinya seneng ngaji, sholati cek sam purna, nyambangi mayit, bersihno awak, ngiringno jenazah, bersihno ati, ngombeni iki bentuk sosial kita, ngombeni wong kita nggih. Mantun ngoten apa iki ngerukunno wong loro, iku termasuk sosial dan menyantuni fuqara dan masakin tangga-tangga. Iki akan mendukung sholat kula panjenengan diterima ambek Gusti Allah. Biar yang satu ini lewat dulu. Pemirsa TV 9 santun menyejukkan dan segenap jamaah yang hadir di studio ingkang sedaya kula hormati. Ada beberapa hal yang merupakan kelakuan agar supaya sempurna sholat kita. Utamakan sholat dalam arti mengutamakan syarat rukun dan sunnahnya. Wis bener sholat kita. Mulai teko takbiratul ihram, maca doa iftitah, ya apa ketika ruku, ya apa ketika iktidal, bagaimana ketika sujud sudah sempurna apa tidak, sampai kepada ketika salam. Ini perlu sekali dibahas agar supaya sempurna sholat kita dari dalam sholat sendiri. Wes. Nek takbiratul ihram jenenge ae wong menyerah kepada Allah. Wong nyerah iku ya apa sih? Lah ngene sih. Allahu Akbar. Ketika mengucapkan takbiratul ihram ini, niat harus dibarengno. Awas. Niat kudu dibarengno. Cangkeme Allahu Akbar. Atine muni niat ingsun sembayang maghrib 3 rakaat dadi makmum, dadi imam utawa lillahi ta'ala, gak dadi makmum, gak dadi imam. Iku kudu niat di ati ketika Allahu Akbar. Wong takbir kaya unyil. Wah, Akbar. Jambake mosok ngene ku nyerah. Ono sing pola tok ae. Wong takbiratul ihram iki kan gerakno kedua tangan sudah masuk ke rukun salat to nggih. Enggak boleh ditambah-tambahi. Allahu Akbar. Waduh, tangan lu diumet-umetno. Mbok pola tok ayo misal ngene, Allahu Akbar.
Dan kaya pencaan ngono mesisan. Aja pola tok. Iki tata cara sing bener. Allahu Akbar dibaca dengan sempurna. Napa wacan sing ana ndek jerone maca Fatihah diwaca sing sempurna. Tapi nek dadi makmum dadak panjenengan maca ditutuk iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imam ruku. Ya harus mengikuti imam. Oh, mboten kudu nyempurnakno Fatihah. Mboten. Melok imam wis Fatihahe. Paham nggih? Nah, nek kapan dhewe gak oleh. Nek sembahyang ijen ya harus disempurnakan Fatihahnya. Kemudian ketika rukuk lah iki dibahas dik mriki. Idza kabbarta tatkalane takbir sapa sira li sholati krana salat fafarrij mongko benggangno sira asobi aka ing bira-bira driji ira. Aja dirapetno, dibenggang. No, paham? Sampeyan niku melok talang ini masalah rek. Ini lah warfa lan ngangkato sira yadaika ing tangan sira halwa mangkibaika ing panjere pundak loro sira. Dadi oleh ngangkat kelek rika lho buka. Oh, masyaallah, wong takbir koyo medeni ngene are. Ojo ngene, iki lho buka iki lho lah. Allahu Akbar. Ojo ngene pola-pola tok, patung ngene-ngene lho ya. Ka oleh wis Allahu Akbar. Wa idza kabbarta lantat kalane wis takbir sapa sira, fadha mongko nyeleo sira yaminaka ing tangan tengen ira. Ala shimalika ing atase ndukure tangan kiwa. Dadi tangan kiwa tangan tengen aja diwalik. Tangan tengen dekek ni jero tangan kiwa dekek jaba gak oleh. Wis ngeten iki. Lah, kira-kira panjenengan ndek pundi? Nggih, tahta surratika ing nisore udel sira. Nisore udel iku gek nisor maneh ana barange ya ana ngawur ae. Berarti ya ndukure kok ya ya wis gampangane pancere udel ame ya ndukure iku ndukure kono an iku lho. Kregeten aku. Masyaallah gek mriki. Aja kemrinin yo gak apik. Mosok Allahu Akbar. Iki lho ya apa lah ngono. Ana nggone Allahu Akbar. Enak sih wis pantes. Ngene iku pantes, wis sok diguwahi gawe pola tok ae. Allah. Lah, ketika rukuk nggih ngoten. Ditata agama iki nata sembayang iku. Wayahe rukuk tangan begerno. Kaida rakaat mongko tatkalane rukuk sapa sira fadha mongko nyelo sira yadaika ing tangan loro ira ala rubatika ing atase dengkul ira wa farrij baina asabiaka wa farrij baina asabiika lan benggangno sira ing antarane pira-pira driji ira. Dadi rukuk iki dekek dik dengkul krungu. Nggih. Rukuk iku tangan dekek dik dengkul dibegarno. Paham? Nggih. Wono sing kenemenen wong rukuk sikile dekek tung anu mriki kaya apa jenenge gares ya gak sah. Wong unine iku lho dekeken dengkul begarno wis ah. Lah kedukuren e Gus. Gak kedukur gak ngurus wong kaya iki carane. Ketangan sih aja. Manyane mbok kok powolan tok. Mari ngono barang kemenisoren ngenai bathuke kancane. Ngentut pisan waduh wis amburadul sembayang carane kaya ngene. Dadi paham nggih? Nggih. Wis gak akan pola. Dekek dhuwur dengkul begarno. Nah, terus nek wayah sujud, rungokno sujud iku iya kono. Rukune sujud iku ana 7. Apa?
driji sikil loro. Kamera cam ya. Waduh. Maksudnya driji sikil niki mancat. Paham nggih? Dengkul loro. Piro? 4. Tangan loro. Bathuk. Wis 7 wis. Loh, kudu ngambung nang tanah tagus, tidak ada. Tidak ada anjuran. Pokoke bathuk ditukno nang tanah. Paham? Boten kudu ngambung lemah, tidak. Sebab rukune sujud iku kabeh 7. Ngeten niki setelah diketahui gerakan-gerakannya, kemudian kudu dingerteni wacan-wacane. Nek maca, nek rukuk maca subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Aja pisan tok. Balenono ping pindho ta. Nek kuat ya ping 3 dirasakno subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Waya sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ini dirasakan betul. Wong sembayang padane duber maling ae. Kok bocah iki sapa sih guyu koyo ngene iki? Ya apa adane? Allahu Akbar. Kekat masalah, kekat muni pisan kan coba permis ya Allah, sembayang koyo ngene kongkon ketok hikmahe. Bagaimana mungkin? Ya enggak mungkin lah sayang. Nek kepingin agar supaya sholatnya itu betul-betul ada hikmahnya, ya hati-hatilah. Ruku'e hati-hati. Lah kemudian yang terakhir, nek wayah salam. Jangan sampai goyang no pundak, enggak boleh. Assalamualaikum warahmatullah. Enggak boleh goyang ini. Biasanya kan gini, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Coba mbak aku. Anggit riko iku senam ta ya apa? Jangan diikutkan, jangan ikut gerak pundake. Assalamualaikum warahmatullah sing pertama, nek kedua sakarep. Apa sing kedua iku sunnah. Jadi munggu mari salam. Assalamualaikum warahmatullah. Dadak berwot. Assalamualaikum warahmatullah. Apa-apa tetap dadi. Oh, salam yang kedua adalah sunnah. Kita tunggu yang satu ini lewat. Hai pemirsa TV 9 yang santun, menyejukkan, dan hai pula jamaah di studio. Setelah apa yang perlu kita perhatikan, apa yang perlu diperhatikan di dalam sholat, baik syarat dan rukunnya, wacan dan sebagainya, ada wonten hal-hal yang diperhatikan pula di luar sholat, artinya sunnah-sunnahnya. Sebelum melakukan sholat, kok malah bahasa Indonesia sih? Enggak apa-apa ya? Oh ya, nggak ngerti sih sampean. Wong Indonesia katanya gak ngerti gitu. Serungokno. Sing perlu diperhatosaken setengah saking sadurunge sembayang iku kemalan siwakan. Aman terus siwak. Siwak iku menggunakan kayu arok. Jadi kayu kanggo siwakan ambune wangi. Ini Masya Allah hikmahnya banyak. Kanjeng Nabi niku nek siwakan dawuhe Kanjeng Nabi dhewe, aku diperintah ambek malaikat Jibril untuk siwakan sampai koyo merotoli lho untuku. Tapi untune Kanjeng Nabi niku wutuh-tuh. Gak koyo untu kula ngeten. Menen kemalan badokan niku apa?
Terus gak patek ngeramut untu. Lah, khasiat daripada siwak niku banyak terhadap tubuh, tenggene pernafasan supaya madhep nak pangeran iku cangkeme mboten berbau gudal. Sebagai ganti iku sikat gigi, tetapi monggo sampean sikat gigi ngono mosok sampai ping 3 ping 4 sedina. Allah kadang pisan aras-arasen. Oh 2 kali alhamdulillah. Ana wong wedok kemanan sikatan. Sing lanang katene nyucup. Yai. Allah. Sing kemalan siwakan. Kemudian yang kedua, pakailah surban. Ngaji utawa salat nganggo serban napa mboten iku selisih ganjarane lho 70. Sembayang nganggo serban luwih apik daripada 70 rakaat gak nganggo serban. Munggo sampean sembayang 70 rakaat mbok dengkle dengkul nika. Luwih apik 2 rakaat dengan memakai surban. Iku khususnya kanggo wong lanang. Nek wong wedok-wedok gak apa-apa, gawe slayer ya gak apa-apa. Apa? Setan niku gak serbanan. Yo cek beda antarane wong alim ambek setan. Nuwun sewu setan yo gak rukuan. Lho, lah nek pocongan iku kok lak pocongan dudu ruku. Masyaallah. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwasannya wasiatna Sayyidina Ali alaika netepono sira bisiwaki kelawan nganggo siwak utawa sikatan. Fafihi mongko iku tetep ing dalem siwak arba'atu wa isruna utawi ana arba'atun utawi ana 4 wa isruna lan 20 apane fadilatan kautamaane fiddini ing dalem agama wal badani lan badan. Siwakan ini memberi manfaat nang awak, nggarai sehat, untune kuat. Serbanan pun nggarai apik nang awak sebab mengendalikan nafsu. Ana wong gawe serban, mentolo takate plirak-plirik nang arek wedok. Umpamane wong wedok ngagem jilbab, mentolo takatene plirak-plirik penyanyengan ambek wong lanang. Lho. Lah nek akeh ya itu banyak oknum yang menyalahgunakan serban. Wong serbanan kok cek plirak-plirik ae. Nah, kemudian hal-hal yang lain yang harus diperhatikan pun banyak. Termasuk dukungan-dukungan sholat-sholat sunnah supaya sholat kita diterima ambek Gusti Allah. Saya kasih waktu, barangkali panjenengan kepingin bertanya tentang utamakan sholat tadi. Saya persilahkan, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan disebul-sebul sudah muni pun. Bismillahirrahmanirrahim, nggak bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bu Purnomo dari Jamiah Nurul Faidah. Ada 3 pertanyaan, apa boleh Ustaz? Boleh. Pertama Ustadz, saya pernah mendengar bahwa untuk perempuan disarankan untuk tidak jamaah di musola atau di masjid karena lebih utama di rumah untuk yang perempuan. Beda untuk yang laki-laki. Kalau yang laki-laki bahkan dikatakan ada yang mewajibkan, ada yang sunnah muakkad.
Itu menurut Ustadz bagaimana? Terus yang kedua, kalau memang demikian, jamaah di rumah dengan suami di rumah jamaah untuk mengantisipasi seperti itu, apa fadilahnya sama? Terus yang ketiga, cara kita khusyuk dalam sholat itu bagaimana supaya yang dikatakan Allah bahwa sholat itu bisa mencegah dari perbuatan yang mungkar, Ustaz. Ya. Saya rasa pertanyaan saya demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung saya jawab. Sholat di rumah kagem perempuan lebih baik daripada sholatnya berjamaah di masjid atau musola. Iku nek eje enom, nek wis suwe nek wis tuwe, artinya tidak ada kemungkinan untuk lirak-lirik ambek lain muhrim, itu lebih baik berjamaah. Kondisional, didelok kondisinya. Nek eje enom, artinya jindri anak siji loro kan kadang-kadang masih ada keseksiannya. Singgarai fit. Nah, maka itu lebih baik sholatlah di rumah. Ijen nggih, ndak apa-apa sing lanang sholat berjamaah di masjid atau di musola, ndak apa-apa, hebat. Wong wedok iku suwarga nunut neraka. Tapi nek empun sepuh, nggih monggo nderekaken berjamaah. Nek wis sepuh, apakah sholat saya dengan suami sholat di masjid, saya sholat di rumah lebih baik lebih baik? Saya jawab, sholat berjamaah dengan suami tok di rumah tidak lebih baik daripada sembahyang jamaah di masjid. Kanggone wong lanang sembahyang ku jamaah di masjid. Dapat masjid gaya apa? Nek gak digawe sembahyang berjamaah, lapo dibangun api-api? Gitu? Secara akliyah begitu. Oh, lah wong wedok sembahyang ijen, nggih. Tapi nek eje enom, nek wis tuwek gak apa-apa. Yang pertama, paham? Bisa diterima apa enggak? Fadilahnya kan dari pahala, dari kebaikan. Kalau satu belum tentu diterima. Kalau kita sholat sendiri kan belum diterima, Ustaz. Kita mengantisipasi dengan sholat jamaah dengan suami. Artinya supaya kita tercover jamaahnya. Jadi tidak sholat sendiri. Fadilahnya kan ada 27 derajat. Kalau sendiri belum tentu diterima, pun kalau diterima satu. Ya. Pahalanya bagaimana, Ustaz? Ini begini. Kalau memang ketika itu sudah tertinggal jam jamaah di masjid, sholat sendiri tidak apa-apa, jamaah di rumah dengan istri. Tetapi apabila dibanding, wong longgar, waktunya longgar untuk mengikuti jamaah di masjid belum berjamaah, di masjid belum ada jamaah, longgar, bisa datang ke masjid. Ya lebih baik ke masjid. Istri sholat sendiri di rumah. Tapi Gus, kalau ada kerepotan daripada saya tidak berjamaah, loh, ya lebih baik berjamaah. Ganjarannya ono 17 derajat, walau hanya dengan istri, karena ada kesibukan atau apa yang lain. Itu lebih baik berjamaah. Udah jelas, ya kondisional lah. Kondisional, kalau lakinya itu mungkin untuk ke masjid, ya ke masjid. Kalau nggak mungkin, ya jamaah di
rumah. Oke, satu lagi. Oh iya, yang satu. Yang pertama adalah ketahui dulu apa makna-makna yang panjenengan baca di dalam sholat itu sendiri. Itu caranya. Jadi ketika nanti panjenengan membaca doa iftitah, fatihah, surat apa, dan bacaan-bacaan apa saja, itu cangkeme, muni, pikirane, maknani, atine, gemuni. Gak gampang gelam biar. Itu yang pertama. Itu yang ini sekaitan. Ini yang harus dilakukan lebih dulu. Karena waktu yang tidak memungkinkan, kita tunggu yang satu ini lewat. Segenap pemirsa TV 9 dan jamaah ibu-ibu Nurul Faidah ingkang sedaya kula hormati, kembali kepada tema bahwa utamakan sholat. Sebenarnya justru disinilah letak enak boten nih urip kula ambek sampean kabeh di dalam mengutamakan sholat. Supaya sholat bisa diterima dengan mulus keharibaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak hal seperti tadi. Mulai tekok kelakuane, dari kelakuan dulu, carane melakukan sholat benar. Kemudian didukung dengan sunnah-sunnah tadi. Kemudian baru masuk ke segmen khusyuke sholat. Cara untuk khusyuk wis kula aturne dengan mengingat makna apa yang kita baca dalam sholat dulu. Iku akan membawa kita kepada khusyuk. Nek sholat malah gak krasa apa-apa kejaba rumangsa diawasi ambek Gusti Allah. Paling bisa, kalau bisa ya kita merasa menghadap kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian, ini akan membawa kebaikan seluruh kehidupan kula mbek sampean kabeh. Contoh, panjenengan kajenge nglakoni maksiat, nek kuwatir utawa memperhatikan sholat, wedi. Emane rek ganjaranku hilang gara-gara maksiat. Gitu nggih. Atau panjenengan ingin melakukan atau memakan barang haram, nggih wedi dhewe. Eman rek engko ganjaranku sholat hilang. Gitu nggih. Nah, berangkat dari sinilah sholat akan memperbaiki taraf kehidupan kula mbek sampean kabeh. Berangkat tekok sholat. Maka dari itu, sebagai wong-wong tua, panjenengan niku lho sing kemalan wasiat ngono. Le, kon kate nandi nak? Dolen, Bu. Dolen nandi le? Mriko lho nang kanca. Aja lali sembayang lho, le. Sembayangmu lho ya nak ya. Nggawa sarung tak lali. Ngono lho saiki ku. Krana anjane anake kadang metu nggawa sepeda motor. Le, awas kentekan bensin lho ya. Sing diurus kok ya ngunune. Gak kelakuane anak turune. Masya Allah. Di samping itu pula, di saat mana manusia sudah tak lagi memperhatikan sholat, Allah akan murka. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Kene iso kabeh. Rumput yang bergoyang itu apa sih?
rumput adalah simbol kemakmuran. Di mana ada rumput itu menunjukkan tanah itu subur. Gitu nggih? Yang bergoyang maksudnya ya ahli zikir. Loh, siapa yang ahli zikir? Rumput ibarat ulama, yang bergoyang adalah yang ahli zikir. Ngene-ngene kita kok notalanang para alim sing ahli zikir akan ditunjukkan kalian kepada jalan yang benar. Insya Allah nek wis akeh musibah-musibah ngeten iki ngelingaken kula ambek sampean kabeh, salat. Utamakan salat. Masyaallah salat. Nek salat iki wis korat-karit alamat kauripan kula ambek sampean kabeh ugi korat-karit. Kuwi tangan delok. Gak coba yo aja yo wan. Kuwi tangan delok. Amen delok ae wis. Wong sing korat-karit kauripane mari ngono takonono, salatmu ya apa? Wis ngono ae wis. Wong sing uripe korat-karit, nek ana wong uripe korat-karit, nah takonono salatmu ya apa? Tapi ana sing muni. Kula niki salat iku pun boten leren-leren. Gus poso boten leren-leren. Ya napa sih sampean niku wiritan napa mawon kiai kula kelakoni kabeh tapi kula kok kaya ngene ae. Ejek melarat ae sing guru rapi gurung nemu jodoh ae. Wis sak piturute. Lah deloken salatmu. Hei. Delok salat ya diperhatikan mulai takbir dadi tangga api tangga. Enggak ngiling-ngiling maknane, kemudian tidak melakukan sunnah-sunnahnya, kepengin sembayangi, sholat, poso, ngaji ya ta'ala. Cek ngerti bagaimana cara mengutamakan sholat. Wong salam aja goyang. Lah kok kan dadi apa iki syarat e? Gak oleh goyang. Assalamualaikum warahmatullahi ngene lah. Ngene masih sembahyang ya gak ono hikmah karena ya kurang sempurna dalam melakukan sholat. Kurang lebih saya mohon maaf ya menono kurang luwih ono kasar sarune rembak jalur sepuro sing kathah nggih. Semoga bertemu kembali di episode-episode yang akan datang. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.